kupon. Monggo dumateng warga masyarakat ingkang dereng enggal-enggal kemawon nglebetaken kuponipun. Nggih, ngerantos ruwin, monggo Bapak Ibu, Kang Mas Mbak Yusdaya, warga masyarakat Dusun Sumber-Agung ingkang dereng nglebetaken kuponipun utawi tasih ketinggalan wonten dalem enggalipun dipun pendet lajeng dipun lebetaken wonten kotak kupon. Sampun. Oh nggih. Undian menika ingkang sepindah menika sembako nggih. Nggih sembako mangke lajeng jam tangan. Nah, pramila saking menika monggo jam dinding. Bijone, Mbah. Bijone jam tangan. Nggih monggo kita mulai dumateng panjenenganipun Bapak nggih menika ingkang mendhet warga masyarakat nggih setunggal ngantos sedasa kupon nggih pendhet nggih gantosan ingkang mendhet nggih supados menika nggih adil utawi suceng mboten damel-damel panitia. Nggih, sedasa pindah nggih, kuponipun 5 dulu nggih. Nggih, siap-siap dumateng sedaya warga masyarakat menika sampun pikantuk kupon ingkang dipun napa menika undi utawa dipun pendet kalih warga masyarakat sedaya gantosan menika sampun jangkep. Jangkep pinten, Mbah? Nggih setunggal malih nika langsung kula umumne mangke nomor ingkang badhe kapiyarsa utawi medal. Nggih niku sampun jangkep gangsal kupon badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Kupon ingkang sepindah menika 0491 0491 monggo ingkang kagungan nomor 0491 langsung tindak wonten mriki panggenan menika sampun wonten Mbakipun. Ojek setor mbakne, walah tak kira entuk hadiah. Mbok Di. Nggih. Nggih sepindah malih niki hadiah ingkang medal nggih 0491. Monggo. Mbok bilih wonten. Oh wonten nggih alhamdulillah nggih kosong. Ingkang nomor kalih nggih menika 0591. Nah, padha 91 nih. 0591. Wah, cedak ngerti iki nek arep entuk hadiah iki. Nggih, salajengipun 0461. 0461. Monggo ingkang kagungan nomor 04